nyabet. Mripate balak-balak iki nyawang wong lanang ora angel. Kidul kulon elor mateni bayi, lek etan etan mateni bayi. Ya ampun, mateni bayi. Cita-cita yang sangat mulia lho kuwi. Dokter ki arep dadi dokter apa? Bojone. Kok Mari mulai.
Lecam-lecam gendeng lho. Atraksi DP. Kowe gendeng kowe. Ora iso njengku sapa? Afgan. Kelas piro? Loro. Cita-citamu dadi opo? Dokter. Dokter. Wes. Potongane kok terlalu dokter. Ya ampun. Cita-cita yang sangat mulia lho kowe. Dokter ki arep dadi dokter opo? Suntik. Lah tak sotek dhewe ya. Lah bojomu lara ora ya ketulun dokter iki ra ya. Ora terima kasih. Ora cukup tak. Polah dhewe atraksi dhewe lagi njaluk edrek. Iso tose ngono nyambut gawe dhewe kok iso. Insya Allah kok Allah ngijabahi.
Bundi Pak Suwardi niki. Halo sore cagak lho. Pak Suwardi ya Allah. Lah kok sedak kok sendel cagak iki kan. Hei. Mas. Hei. Pak Suwardi iki nyene cagak iki delok iki nek rope yang doyong roh. Lah kok malah sendel cagak. Mugi-mugi Allah tansah ngijabahi napa Pak panyuwunane panjenengan Bapak Suwardi. Kene iki lah teman kemantan aja ya keko sanone reyokan dewe yang jeru keko kunti dong mana jeru gua kesel terakhir kesel prapoko aku selalu mengartikan jenenge Pak Suwardi dong ramas Suwardi suwi sungkan wongnya tetep sungkan kalau sopoe orang tau gede pikirane iya tetep rendati hati nih nah aku nyatane terbukti mau piantune nyalami adewe yeah. Adewe lungguh badene langsung tekane rawon ngene didone blek-blek lah sangke sunane Pak Suwardi ora dimanggak-manggak nih akhire aku mengeluwen biyen padhe iki ya sehat selalu padhe wah Suwardi yo wah Kok nenek batu matamu. Wah, wawasane luar biasa. Tidak terukur. Wong iki nenek anak nek kene tumpek bet nenek tonggo teparo kuwi ibarat apa? Wong ibadah, ibadah. Tanggap rek kene yo nenek wong tonggone. Ya bener ngene iki tanggap rek aku yo larang ragate gedhe. Ragate gedhe dinikmati dhewe nyatane dinikmati masyarakat kabeh. Ning rawone dadi aja cilik-cilik ngono. Kok ngomongi apa to nek? Neng buri mau jadi cami sih, mereka daging ukuran geng kacang ukuran apa? Laos. Ci, jiwa rogone tetap kanggo anak, susah seneng tetap kanggo anak. Gua lah yang mau nempet rayo pimpinan presiden rumah tangga. Rumah tangga. Jawabnya kau yang mau nempui, Mas Kendeng wes dongak nih, Mas Bogen dongak nih lah, gue yang terpelorak pelan. Mau kau kecut. Lek kowe njaluk dhuwit iki aja kok kowe tok. Sing marai sapa? Kowe. Eh, cedawan lho. Wong iki muni ora-ora kok ya sing marai ya kowe. Aku gak seneng. Kowe lho asli seniman Pak ya, seniman iki tumpek bet seniman ngumpul kabel. Terus seniman iki dikit ngumpul sawo bungkal. Bener. Larak ngumpul kabel iki nyeng kuyung nyenengne kabeh. Rumah tok kok mikir dhuwit. Rumah nang lho Le. Kok kowe mikir dhuwit? Terope kaya doyong buri. Ya, Cak.